tingali benekal pradatan nimbali dhateng Pamandalah pandhita ing Sukalima muslimipun badhe wonten dawuh ingkang paman namung tansah samangka ing ganti sawi kuing direng loka ketingal nandhang Badra Irawan Badraraning rembulan Irawan mendung kados dene mendung aling-alingi mandanging rembulan nggih lae utusaning batin glaring tata lair mencorong batin samugi bumbung glaring tata lair sluntrut cetha wonten salebeting penggali nyandang Sungkawa dayane menapa luka paduka menika kirang rena penggalipun kirana Prabu papan papan motor iki kanipun ninggal pangandikan ingkang bapa kuring Sukalima. Nangka kula tingali pasuranipun panjenengan menika benih kalian pradatan Gerana Prabu Ger. Menapa badhe paring duka dhateng ingkang bapa? Menapa sumedya paring ganjaran dhateng kula? Gerana Prabu Ger. Bapa Peremban dadosaken gawuningan bapa. Sunggawaning manah kula inggih karana kula nampi pawartaning Mbok Bakul Kinang sinambi wala yen to Bapa Peremban durung menika tansah cecaketan kaliyan kadang kula Yai Bratasena. Sampun sawetawis paripun durung mapan wonten ing pertapan Sukalima. Badhe ngangsu kawruh kaliyan Bapa Peremban Durna.
menapa paduka menika boten priksa yen to Werkudara menika lebet perangane para Pandhawa Antadewa Werkudara Janaka lan kembar tumraping kula menika kelilip tumraping gesang kula menika satru badhe kados pundi benjang Bratayuda dipinangun Pandhawa nika mengsah kula nanging gawe menapa bawa paduka kula tingali dari toko lair melu kan para kula ning batine tansah badhe damel mulyane ati kula sanipun paduka Nggih Prabu menika pancen leres. Kula boten badhe kilung-kilung. Bilang otang baris kuris bloko suta. Sampun pikantuk Trimadya Candra. Triwilangan 3 madya tengah Candra Sasi. Bratasena menika mapan wonten Sukalima badhe gayuh ilmu sangkan paraning dumadi.
menapa paduka mboten priksa yen to Werkudara menika mungsuh kula. Nggih ngertos. Nanging kaya menapa badhe dipun wejang ilmu. Api-api badhe kula wejang ilmu. Ning sejatine Werkudara badhe kula perjaya mati kanthi cara halus. Oke. Ojo. Werkudara kula pateni Werkudara kula pateni Werkudara kula pateni Rusak-rusakanipun badhe kula damel sekti niku mboten. Nanging badhe kula perjaya mati awit kula ngertos yen to para Pandhawa menika tumraping para kura menika badhe dadi mungsuh. Siki ya mungsuh, ngesuk ya tetep mungsuh. Damel sektine Werkudara niku kula gambaraken kaya wong nandur witingas. Nandur witingas nang aring latar. Niku ki angger teh siji ning ora metu apa-apane. Ning angger wit-witane wis metu apa-apane, ora mung arep gatel iki karo sing nandur. Gandeng kula sampun tanggap kalian menapa ing dados paringipun panjenengan. Mumpung Werkudara menika sampun kebidhung kalian ilmu kula. Ilmu sangkang parang manjing kasampunan badhe kula pateni kanthi cara halus. Badhe dipun perjaya mati kanthi cara halus kanthi srana menapa? Caranipun kados pundi Kakang Durna? Kok panjenengan ngendika yen Werkudara arep dipateni cara halus? Carane saged kula wejang ilmu yen Werkudara setunggal saged ngupati Tirta Prawita Sari. Ya Werkudara ngupati Tirta Prawita Sari. Kaping kali ngupati Kayugung Susu ing angin. Niki teng mriki. Kayugung Susu ing angin kula andharaken munggah wonten ing Gunung Rasamuka. Alasangker gawat kliwat-kliwat wingit kepati-mati satomara santomati jalma mara jalma kemlayu. Papaning jin setan mrikayanan kililuk Banaspati. Ning menawi Werkudara tesi slamet munggah wonten ing Gunung Rasamuka kula cemplungaken segara mureng tan murung Werkudarane mati. Niki ojo Jambo samyo medali Neretate twelating godhong Kanyuangkung mangundo niti Benjang sangaji wincir Ladinyo ngendali wus dipuningkaken wonten alasaken Werkudara boten mati dipun cemplungaken wonten segara. Apa sektine manungsa tetep kanggonan apes sepinter-pintere manungsa kanggonan lipi lali owah gingsir. Yen angger
Bratasena ta Werkudara wis mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Kekuatan ing Puntadewa, kekuatan ing Janaka, kembar Nakula Sedewa niku mapane teng Werkudara. Angger Werkudarane mati, Puntadewane gampang le mateni. Lamun mateni Puntadewa sih gampang. Ratu sing berbudi Balaksana tegandunya lali pati. Apa maning dijaluk bandane wong nyawane dijaluk mesti diparingaken. Apa maning dijaluk nyawane mung dijaluk pacare. Direkan gali kuning. Watake Puntadewa niku wong sing ora tau etang-etung. Menawi Yai Janaka. Nah, Janaka niku bocah drema-dreme kaya tredek unggwing kalangan, gedadar-gededer midak kampung ora gempeng. Mateni Janaka niku kaya wong mejet kowe ngranti. Tesi wonten kali kembar Nakula Sedewa. Kembar niku bocah ora duwe rama, ora duwe biyu. Wis bar bangane ora duwe kakang. Werkudara wis mati, Puntadewa mati, Janaka mati. Kene manut. Nggih. Mumpung hari raya kurban, ki tambang. Dicekel-cek. Kembar Nakula Sedewa kon melu mati mesti manut Pandhawane tumbes, Bratayudane wurung. Nah. Wurung ing Bratayuda, Bondo Ngamarta diusung tekan negara Ngastina. Ora mung bandane, randa-randa ya pada diusung. Ucuk. Dek Juni, milih sinten Dek Juni? Kula mboten badhe milih rondo Kakang Durna. Pun monggo Kakang Durna mawon sing karmane randa. Yen kados ngaten kula kepengin prisa piyambak. Kesaganipun Yai Bratasena anggenipun Jimangga. Minggah Bupati kodanganipun Bapak Durna. Kartomarma nuwun paripangandika Bapak Penemban. Kakangmu Prabu Duryudana kepengin priksa kesaguane Sang Werkudara anggone bakal nyemplung ana jering kasengsaran. Timbane munggah Pendha Pagung Negara Ngastina. Nggih kesempatan kawula Bapak Penemban.
kaning satriyata lekaning tiasinirantaya muridku sing banget tak tresnani. Wah, nopo pangesune Durna Guru bapakku ora nemu alangan. Ora basa aku ngaturno bekti marang Durna Guru bapakku. Ya yang dak tampa gawe marem mring rasane wong tuwa sliramu ngaturno bekti. Pangestunipun Bapa Tampanono kula Kabundyono kundunan daya nono musti goreng bulan Durna Guru bapakku. Kono nggih Werkudara iya. Yai Kandiran Indonesia diprapting ngarsanipun Kakang. Pangesune Duryudana Kakang ora mengalangan ora basa aku ngaturno pangabekti marang Duryudana Kakang. Tatompo pangesunipun Kakang Mara Jagi Tampanono Dimas. Paman sebuni ora basa aku ngaturno bekti marang Paman Arya. Yung kula nggih Werkudara ndatapa pangestunipun Paman Witampanono kula. Kabunding daya nono musti goreng kemuliaan Paman Arya Singuni Papan. Yung nggih kula Bratasena muga-muga nggih. Kakang Durna tapi padha kepengin nekseni anggonmu bakal marintah marang si Werkudara mung winggal dipun purwa-purwa kula pengin midhangetaken piyambak ana Durna Guru bapakku gawe kaget anggonmu mesanggrah ing pratapan Surima katimbalan munggah ana pendhok Agung Astina Iki ngene ya Ngger. Siliramu adoh sapa ing kasatriyanmu temekeng pertapan Sukalima ki sing digayuh ngelmu sangkan paran lan murid dadi menungso sing sempurna. Papan Kawaranyata kapan aku bakal diwenjang. wan bapa ora bakal kambotan menjang karo liramu. Ning ana tetembungan Jer Basuki mawa bea. Nah. Kelakoning penjaga saranane pangorbanan. kira-kira wani nglakoni karo pitukane apa ora? Ojo. Kira-kira sanggup apa ora?
lir manjing mono raksa ngendikake apa udangane aku ngendisaku siji Kumadiya kayu bungsu swing angin kang mapan ana gunung Reksamuka dene kaping pindho Kumadiya Tirta Perwitasari ana sing arane Tirta Mahling Suci kang mapan ana nadaning samudra winangkal yen pancen sliramu ngaku dadi siswane Pendeta Drona kudu bisa jangkep kondangan loro kuwi mau kudu bisa disametake esuk sore tak kon jangelmu akan parane ojo Pal gunung rus karing tuyu alune gulung-gulungan gebyur banyu samudra sumambuteng wendis Yai Sagopo Rayen Sago Cetha Syadin duwe sifat satria sejati nanging yen Syadin nganti mbali tinggal aja ngaku siswa saka lima Gulu Bratasena aja nganti lirwa marang Dawi Guru sejati Guru kuwi mau ana jarwa dasake digugu lan ditiru digugu sing dadi ngendikane ditiru sing dadi pola tingkahe sapa sing manut karo apa Dawi Pendhita Durna mesti dadi wong ketrima ana buktine nggih Durna guru bapakku kapiye nggih muridku Werkudara Saksena trimo iki katimbang aku ora bisa winangkane apa sing dadi panyuwun luwih becik aku ora nyawang marang padane Surya abun jalu pamit bawa merembang sing ati-ati nggih kalau sing tak bakal duga-duga iki wong ati-ati aja nganti keri-keri Bratasena ora jalu dari sing ati-ati muga-muga kaso sampeyan apa sing pamit iya iya ngomong laku sing kali sapa sampe polo kata sang Bratasena
kang karya wangsit